Rồi.
Yến đó. Dạ. Dạ. Yến đó.
Ya oh oh Sumpah ing yuta sang satriya tampa natapi ingkang sumpah prajurit nadya bela tungsa lelata ing nyawa satya prataruna kusumane bangsa ya oh iya ya iya Sumangga ing yuda sang satriya tampa netepi ingkang sumpah prajurit sedya bela bangsa lilata ing nyawa satya prataruna kusumaning bangsa ya oh oh iya ya oh Sumangga ing yuda sang satriya tampa netepi ingkang sumpah prajurit sedya bela bangsa lilata ing nyawa satya prataruna kusumaning bangsa ya os ya os Sumangga ing yuta sang satriya tampa natapi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lelata ing nyawa satya prataruna kusumane bangsa Sumangga ing yuda sang satriya tampa netepi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa satya prataruna kusumaning bangsa ya os Yo meriah plus yang meriah banget. Apa tidak ada?
Wis rampung. Wis des, wis lek diresiki kuwi. Wis buang. Dinenge sing ngarep. Kesogok. Iki nganggo kumis ngono nek nyanyi jane apik ya.
Ora ketok apa Mbak? Ketok ya. Yo, yang mau nyawer. Yo. Ayo, ayo Met. Nah, ayo, ayo Met. Ayo, ayo, Edi. Halo, mana miki? Selak kiru-irunge. Alah, wong biasane ra tau kok ngene kok ya Met yo. Awak dhewe kok irunge perih kok ngene. Ya bot-bote luru kahanan. Ora apa-apa Met. Salam semet, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe bunga ora ana sing nyauri ya. Sing genah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini iki lho Met kompak. Luar Alhamdulillah. biasa. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Awak dhewe wis ping pindho ning kene. Ping pindho. Wingi jengkelitang wis silite wis kenang staples. Saiki Awak dhewe irunge disogok. lah iya ambekane Senin Kemis Bu. Ora apa-apa, alhamdulillah. Tekan Nggih. kene kegek bulan apa Suci suci. debu. Awak dhewe ngucapke minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Awak dhewe ora gur dhewe Met. Lah karo Ono sapa? Mbak Excel ditemoke. Iki. Oh iya. Aku nggo kacamata kok dadi ngono to, Ndes? Ora weruh. Ora. Iki kacamata 32 e. Lah iya. Gitu. Ring tuku mau sore. Aja lulute cething ngene lak tuku piye jenenge? Apa? Mas, aku tumpano Bu, tumbas Oh, oh. cething sing lancip. Lah cedeng ngopo kuwi, Lah Mas? iki tutup gundul. Ayo Mbak Excel, naik sini. Ayo mriko. Jeh. Nah, ayo Menyapa berikan Mas. tepuk tangan Ah, ayo, Cah. Luar Nah, biasa iya. niki. Nah, ayo. Ah. Up. Ayo wis. Kok dhuwur kono to, Sel? Ayo. Aku esuk Pancen nih. kowe iki cebol kok. Ayo. Heeh, monggo, Mbak Iya, Esel. iya. Disapa riyen. Ayo wis sapa ono. Halo Besti. Halo afternoon. Ngono. Ayo. Nah. Piye? Piye? Ayo, cekel sik, cekel sik. Disapa dulu. Ayo, disapa halo teman-teman. Ngono. Halo Besti. Iya. Yuk. Mana suaranya? Hah? Baleni no sing seru. Ayo. Halo Besti. Oh iya. Ngono. Heeh. Hah? Coba kamu nyanyi yang pakai mic-nya itu di sini. Ayo nyanyi yo. Ibarat ae koyo pas rekaman kae. Toh nyanyi ayo. Dibantu ayo. Tak usaha menyuwunmu. Nah, aku ora nyandak kowe parane aku wedok Ayo, ayo. Aku yo. Yuk. Manam cupan. Tak usah kepanuwunmu. Tak pasrah kantong hatiku. Nganti nemu dilelayu. Sing api-api ya sayang. Oh, hey, yo, Istimewa hey, yo, hey, aku yo, langgeng tresno yo, abadi. hey, yo, hey. Sarangan Mbak Excel. Hey, yo, yo, yo. Oh, hey. Hae, hae. Wih suara usah. Jarene Mbak
iso suarane. Kaya urung mirip urung. Mirip urung. Kurang esek sithik. Ake ulo. Malah ngomong mengi. Wis, Terima kasih Mbak Excel luar biasa. Awak Ado-ado saka ndi, Des? Wono Endi kono ki turun endi? gunung. Turun gunung. Awak dhewe ning kene iki ya, Mas. Oh, alhamdulillah. Iki ora Abdul. Lah napa? Nek liyane ra milu joget, Mas. Heeh. Awak kuwi nyatung ki napa ta ya? Lah ya kowe Mbak ngencas apa kepiye? Oh iya nyo, tanah Aku tak set. Kan nggon aku kosong. Heeh. Aku tak jaluk rono. Iya. Ayo, Yo. saiki kabeh ya. Heeh. Milu aku. Heeh. Alon-alon ae. Ayo. Yo. Yo. Mau ndak ngano malah. Apa? Apa Des? Iya, ditokke kobrone. Wis, Jan.
Pramila monggo monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami al Islam dumugi mati yang kesah wajib lampai dawuhe zat kang maha suci tegese suci buden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah adi kulani kiti yang jawi pramila monggo monggo para rawuh sedaya sami ngudi ilmunipun agami al Islam dumugi pati tiyang gesang wajib nglampahi dawuhe zat kang maha suci tegese suci buden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun alal kulli muslimin wal muslimatin minal madinah adi kulani kiti yang jawi. Taman Des. Di jaluk pengairan. Dalan gunung kok lunyu tenan mangko sore tak uru gede perawan gunung kok ayu tenan sore dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati yo wah, Des, kowe iki payu malah jasa foto iki. Iya.
Iki dadi jasa foto lagi. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jokir, akale jokir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jokir, akale jokir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goncang. Ampun nggih, niki gek wangtine golek daging anu dadi mek awak dhewe pulang met. Mbak Isel, mau selesai keto? Nah, kan perantuan dari saya 30.000 ya. Ayo. Ayo Mbak Isel, matur sembah nuwun dan kawan-kawan. Ya, berikan tepuk tangan dulu kawan. Ayo. 30.000 lah loro iki. Ayo, wayahe dek pulang met. Modal 100 sing komplit ngene iki balike 200. Ayo, bariki awak dhewe pulang sik Met to. Awak dhewe gak minum dadi to iki. Hah? Pak, tambahi 20.000. Jangan mah minum dadi barang Met. Kumenak koncere ra dadi lho. Alah. Ibu-ibu ini cerewet ae. Orang rumangsane irunge sligas to. Ayo. Ya, wis monggo. Koncar kon melu dadi. Tahu sehusa
Kidul kae apa manuk kala dewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe yang lantremu kamulya yo yo
Pedoman hantu kabeh Mbak Indra wis. Heeh, iki wis do ketuyupan. Asik. Iya. Lo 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 lo. Ngerasa sekena tanamui manis esemu banget rumah soati hayawan rembulane wengi lana lintang lintang kang maesi siraku sepatu kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjenenganku aku kirasa sejati duit kae pasoryanku sayang katon tansah berbeda rasa anehku bisa sesandingan andung katresnan andung kebahagiaan Iya. Tresno kang suci iya iya iki lo entekno anya Ya ya ya. tanda kosong labui manis esemu banget rumah soati hayawan rembulan wengi lan lintang lintang kang maesi siraku sumaku kang pancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjenenganku aku tresna sajati yo endahe pasuryanmu sayang katon tansah berbeda rasa anehku iso sesandingan andung katresnan andung kebahagiaan Tresno kang suci. Yuk. Ya, panjangnya sampun katur, Mas. Hah? Kirang. Oh.
Yuk, korido, turun gotu. Habiskan. Nambai ayu, ayu, ayu,
Ayo, ayo, kondur, kondur. Selak esuk itu Ayo, bareng ayo. Setengah dua. Sahur. itu
Yuk.